Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini ditulis oleh Ki Sudadi dengan judul Impact. Impen jebul ora mung kembange wong turu. Tumrap ahli forensik ing kepolisen, impen bisa dadi pitutuh kanggo nglacak laku kadurjanan. Pengalaman aneh iki sak ora-orane tau dialami dening Dr. Sumi Hastri Purwanti. Polwan ahli forensik sing saiki ngasto dadi kepala rumah sakit Bayangkara tingkat loro Semarang iki tau ditemoni arwah korban kadurjanan. Yen nganggu istilah Jawa diprimpeni arwah. Pengalaman mistis iku dumadi kaya ing alam kasunyatan. Eloke tekane arwah iku menehi pituduh sing dadi kunci mecahake misteri kasus. Cerita sing ora tinemu nalar iki wis diunggah ing media sosial, nadian ora jangkep alias mung sepotong-potong. Amprih luwih gamblang dingerteni pengalaman iku ditoto meneh dene narasi critane sak bacote mangkene. Waktu iku Dr. Sumi Hastri nedeng-nedenge ngayai tugas miyak wewadi Raja Pati utawa pembunuhan. Sing dadi korban bocah wadon umur 16 tahun. Sebut wae jenenge Lanjar. Lanjar iku tumekeng Pati nanging ora kasumurpan penyebabe. Penyidik kapolisen ora nemokake pituduh sapa sing dicubriani merjaya Lanjar. Jejere ahli forensik Dr. Sumi Hastri kudu mriksa kahanan rogane si korban. Awake Lanjar banjur dipriksa kanthi teliti. Ing kono ketemu titikan awal yen Lanjar tumekeng Pati karena mentas nggugurake kandhutane utawa aborsi. Ana lacak infeksi bekas aborsi. Analisis medis tambah ngyakinake yen Lanjar tumekeng pasti sakwise kentekan getih amarga nggugurake kandungan. Ing kamangka dheweke iku isih prawan lan durung umur dewasa, klebu anak di bawah umur. Aborsi umume ditindakake karena ngandhek sing ora dikarepake. Wis cetha yen Lanjar durung omah-omah, malah durung umur. Anggone ngandhek mesti saka sesambungan peteng utawa pacaran sing kedlarung-dlarung. Bisa wae dheweke iku diruda peksa, diperkosa utawa kena gelembuk lan keblithuk wong lanang sing celutak. Iki dadi tantangan tumraping polisi kanggo mbongkar kabeh sing kang siningit. Tuwuh pitakonan ing atine Dr. Sumi Hastri. Sopo sing wis ngrudo peksa Lanjar? Ana ngendi kubure jabang bayi sing wis dikukurake kuwi? Sopo sing dadi dalang lelakone Lanjar nindakake aborsi? Polisi terus wae golek keterangan saka wong-wong sing ana gandeng cenenge karo lelakon iki. Riwayat uripe Lanjar uga disinau. Keterangan awal nuduhake yen saksuwene iki Lanjar urip karo Bapak Pupon, sebut wae jenenge Bondep. Bondep iku pengusaha sugih sing bojone asring lunga bisnis. Lanjar iku lolo lan diopeni Bondep wiwit cilik. Penyidik sak temenin duwe rasa sujono marang Bondep. Manut kasus-kasus lawas tindak kadurjanan rudo peksa umume ditindake dening wong-wong sing sedak sesambungan karo korban. Mongko, ing perkara iki sing cedak karo Lanjar mung Bondep. Mestine polisi bisa terus ndumuk Bondep. Nanging aparat ora gegabah.
durung ana bukti sing cukup kanggo netepake sapa pelaku kadurjanan kuwi. Yen ujug-ujug nuding bondet urusane dadi dawa. Polisi disenggoh ora profesional lan nyalahi aturan. Dokter Sumihastri durung entuk sisik melik kanggo mbuktekake panduga kuwi. Ing batin Dokter Sumihastri ndedonga marang Pangeran Kang Maha Wikan. Muga-muga enggal entuk pepadang. Muga-muga enggal ana sisik melik kanggo miyak kadurjanan kuwi. Instinge kondo yen ora suwe meneh bakal ana pitudu sing teko. Nanging pitudu saka ngendi iki sing durung cetha. Wangi kuwi nedeng-nedenge Dokter Sumihastri ngolak-alik pikirane, dumadakan mripate ngantuk banget. Ing kahanan layap ing aluyub, Dokter Sumihastri kaya dene mlaku tumuju ruang pemeriksaan jenazah. Dheweke ngrasakake kaya dene lagi mriksa jenazah lanjar lan liti kahanan rogane lanjar sing gumletak. Ujug-ujug lawang ruangan iku mbukak dhewe. Mbukake lawang alon-alon. Kaya dene katiup angin, kasusul angin tumiup banter. Bareng karo-karo angin banter iku muncul bocah wadon kang nganggo sandangan sarwa putih, mripate cowong, raine pucet kaya dene wis ora ana ilire getih. Perangan ngisor ana getih sing ngregeti sandangane sing sarwa putih. Sing aneh-anehi, wanita rai pucet iku ngemban bayi abang. Bu dokter, ngembe nopo? Ujare. Iki lagi meriksa jenazah korban kriminal, Mbak. Sajake iki mentas aborsi, banjur temekeng pati. Wangsulane Dokter Sumihastri. Mesake nggih? Nggih, Mbak. Lah panjenengan niki sinten? Kok ngemban bayi? Nopo niku putrane? Leres, Bu dokter. Panjenengan daleme pundi? Kok mlebet ruangan mriki? Bocah wadon iku durung kober njawab kesusul si jabang bayi abang sing nangis. Dheweke terus ngepuk-ngepuk si jabang bayi nganti meneng tangise. Putrane malah nangis, Mbak. Nggih, Bu dokter, sok rewel niki. Pangapunten nggih, panjenengan niki daleme pundi? Larene niku napa nggih nderek sak omah kalih jenengan? Kula saking perumahan Magenta nomor 27. Anak kula niki manggen wonten salebeting pot kembang wingking griya ing perumahan niki, Bu dokter. Hah? Dokter Sumihastri kaget. Sing aneh-anehi sakwise Dokter Sumihastri kedhep bocah wadon iku wis ilang saka pandulu. Lawang ruang jenazah nutup meneh kaya dene kesempyo angin. Kitoke Dokter Sumi merinding. Ora let suwe panjenengane wis sadar saka impen sing nyolowati kuwi. Pengalaman sing kaya dene impen iku wis dadi catetan ing memorine. Pengalaman diprimpeni arwah kuwi njurung Bu dokter golek sisik melik ngenani alamat sing dituduhake lumantar impen kasebut. Perumahan Magenta nomor 27 iku ora liya papan dununge bondet sing dinggo mukim lanjar sadurunge temekaning pati. Polisi cacah telu dipimpin Aibtu Hendra enggal nekani omah kuwi. Tekan omah sing kepitung gedhe ukurane kuwi polisi enggal uluk salam marang bondet. Bondet mbagekake tekane polisi lan rewo-rewo ora napa-apa. Polisi terus njaluk dituduhake pot-pot kembang ing nguri omah. Kangge menapa Pak Polisi kok pingin ningali pot kembang? Pitakone Bondet. Ana bab sing penting. Wangsulane Aibtu Hendra. Ambok sanese mawon. Ora butuh liyane. Polisi pingin ngerteni pot-pot kembang ana nguri omah. Bondet mbudidaya pot-pot kembang ing mburi omahe ora ditili polisi, nanging sakwise digertak Bondet ora wani bantah maneh.
Dheweke kepeksa ngetrake polisi telu kuwi neliti pot-pot kembang sing katon ngrembuyung. Ing salah sijine pot gedhe ana bekas dudukan anyar lan disirami banyu. Polisi wiwit cubriya, pot iku enggal dibongkar. Tenan, ing jero pot iku tinemu jisime bayi. Saka ketemune jasad jabang bayi abang iku laku kadurjanane bondet kebongkar. Jebul pandugane dokter Suminyoto. Lanjar tumeking tewas karena nindakke aborsi. Sing dadi dalang aborsi ora liya bondet dhewe. Lanjar ngandhek saka laku rudo peksa. Wondene wong lanang sing rudo peksa nganti ngandhek iku ora liya bondet. Bondet enggal diringkus polisi, ing persidangan kebongkar kabeh tumindake bondet sing nalisir saka bebener. Hukuman sing murwat bakal ditampa bondet. Semene cerita saka aku, salam Jimatres, salam satu misteri. Auuu.